Kaprawiranmu jare iki wong sekti, jare iki wong ampuh. Ayo yen pancen kuwi serep nyawamu tangguh tak enteni. Muga-muga bathangmu diolor-olor gagak. Kowe ra salah. Yayi Racamala, Yayi Racamala. Kowe ra salah. Sira lena pangindam kowe temekaning pralaya. Iya, Yayi. Awit saka pangribawaning jago kasepuhan. Aku ora bakal wedi kangiran yen pancen kowe temekaning pralaya. Ayo tak jegurke Sendang Watari. Kowe bisa waluyut maing jati temain Nirmala Yayi.
Ayo Bilowo, kowe ora bakal bisa mimpang karo aku. Senajan sedina mati kaping 7 kowe ora bisa ngasorake karo aku. Wah. Ayo maju lekareng ati. Kelakon tak gigit jung pengape tak kokop getihmu kelakon mati tenan aku. Hoi. Ah, hoi. Ya, Yayi, aja wedi kangelan. Ayo tak cemplungke Sendang Matahari bisa urip maneh, Yayi. Banyune bening banget. Ayo Yayi, uripa iki sendang panguripan awing kedherek saka ibumu Kusmaning Ayu Dewatari. Tak cemplungke uripa Yayi.
leres sapating sun tumiling hangulati puspita medemendah kang warni wedering taman Ai mblegedhek ugek-ugek sadulita mel. Nuwun mangke Raden Bagus lancur kula momongan kula Raden Wihatnala. Apa Kyai? Ndika niku pripun? Kok lek enak kepenak lungguh. Sila tumpang jigrang kali udat udut. Mongko kancane pengpengan. Ana parigawe apa Kyai? Cobi to mang pirsani. Wonten ing blabar kawat jangan cinencang ing Wirada menika. Kadang ndika kadang werda ndika Raden Bilawa dados jagul kasepuhan. Mungsuhe sapa Yai? Mengsaipun saking Kadipaten Kicakapula Raden Rajamala. Malah kepara ngaturi pirsa nggih Gus. Mestine Kakang Mas Balawa bisa mimpang. Sinasa mimpang namung wonten kaelokaning kahanan sabab menapa? Mengsaipun kiraka menika saben-saben Raden Rajamala kenging pangaribawaning kukunipun ingkang Raka Raden Rajamala pejah kadala pisanan. Dicemplungaken sendang watari saged walaya temaing jati temaing nirmala sabab menapa kula paringi pirsa nggih Gus sendang watari menika dados sendang panguripan jalaran menika king pangaribawanipun ibunipun Raden Rajamala Bathari watari menika anggenipun pejah menika dipun cemplungaken wonten ing sendang menika mila dipun wastani sendang panguripan inggih sendang watari. Banjur aku kudu piye Kyai? Nika kedah sabiyantu dhateng ingkang Raka. Caranipun napa paduka kesupen menawi kagungan Kyai Bramasta. Pusaka ingkang hanami Kyai Bramasta menika menawi sendang watari dipun cemplungi Kyai Bramasta tertamtu saged tawa tawi tawar. Mila ing mangke menawi Raden Rajamala pejah dipun cemplungaken sendang watari piyambakipun boten saged urip malih namung dados lan pejahipun Yen panjenengan kula Kyai kasrak ati kumala diangge pundhut Kyai Bramasta tak cemplungane sendang watri. Inggih ngestaken dawuh nggih Gus. Gus, apa Kyai Samir? Niki wujudipun Kyai Bramasta. Mung mang cemplungaken ing kono maraganing pinanggih kang Denupadi tertamtu Raden
Raja Mala mesti pejah. Yen panjenengan Kyai aku pangestana tak cemplung ning Sendang Watari wektu iki Kyai. Nggih, ingkang atos-atos nggih Gus. Ayo. Tanding yuda le. Kowe ora bakal bisa mimpang. Wah, kelaku tak jangka mulut yang maju lekan ngati. Mati telingaku. What? Hey! Aku colke.
carita nalika samana rame denya Bandayudara Bandrawati ing ngriku sami adu kekuatan uleting kulit atosing balung karone sami sektinipun sami girada sami digdayanipun eling-eling Raden Rajamala Datan ulinga lamun Sendhang Watari sampun cinemplungen aji Bramasta dening Raden Wrihatnala kocap Raden Pallawa Datan bisa nyandhet hartaning kesabaran sakala Raden Rajamala lena pangindaning cinandhak kukunya Sang Bilawa modecak kilak dawane hangraning waduking Raden Rajamala sakala pecah kadara ludira muntrat sumamburat kandha lebur adur kumur-kumur jroning Sendhang Watari kagat gur wekasan Permara manguswa hamung hambreng katikanan lingkas wasi Yayi Rupa Kinca Kakang Kinca Karma piye ora nyono babar pisan lamun wektu dina iki ana kaelokan kahanan jalanan sapandurat Yayi Rajamala lamun lena temekaning pati tak jegurke Sendhang Watari bisa waluya nanging kaelokaning kahanan jebul wektu dina iki bareng tak jegurke Sendhang Watari lebur tanpa dadi ajur kandhaning Yayi Rajamala nanging wang niku mlebat ana wanodya ingkang endah sulisting warna sapa kae ketingalipun paduka menika dipun tilar Kakang Mas ora apa-apa aku ditinggal aku golek meneh ngendikipun sak menika dodolan kopi wis suwe bareng dodolan kopi kasunyatane tekku saiki malah dadi leladen kopi menenge kang pundi Kang Mas sing saiki kuwi sing perempuan berambut geni kuwi lajeng wanita ingkang endah sulisting warna menika sinten wah pakabaran ingkang binandhu ingkang laku Yayi
jebul dadi kasunyatan lamun ing wirata kuwi ana wanodya ingkang endah sulisting wanung ngidap-ngidapi. Sinten menika Kang Mas? Yen ora kleru kangku mlebat kae wujuding Dewi Salindri. Wah, wanodya kok endah kaya koyo mangkono. Ayune uleng-ulengan. Bareng saiki dadi rondo. Nganggo minyak iki rumangsaku. Sak kamar dadi mambu kabeh. Dados dagangan Kakang Mas. Ya, ora idep. Mapan wektu dhewe iki kanthi prasetyaning atiku. Dewi Salindri kae yen ora lakon dadi bojoku enak wong loro tak pilih patiku. Sepanten iki Kang Mas. Prasetyaning manah kula Salindri kedah dados garwa kula. Ayo dibujung ayi, sohi kula dherekaken. Mandek Salindri. Silakan Anda berdiri, ada Ayu Farnora bersama Jeng Linda Poppy. Oke, tidak ketinggalan ada Jeng Sri Widarti bersama Jeng Ju Admi. Kita bergoyang yuk. Ayo yo. Ayo yo.
Monggo Kakang mbok dareti.
janji sabar wah gayeng ya mak gayeng to nduk iya iki jenenge gending apa sinom nyamat larase pelok weh ngono ya mak monggo Kakang Mbok nggih niki volumene ditambahi saiki Mas saiki mawon niki lho sing nomor 3 kengkilen jeruk keprok piye mak ambak-ambak senggaan sinden iki mengku pitutur senggane apa iki mau kowe ngaren ngerti ora kowe ngaren kowe ngaren iki apa kowe ngaren iki kolang-kaling mula kudu eling sing peparing eling sing paring rahmat eling sing paring kanikmatan kuwi wajib disyukuri syukur ki nikmat kok nduk kaya kadidene aku nggonku nyangik seprana seprene iki tansah tak syukuri. Kowe ngono ya, Mak. Dasare aku iki karo kanca-kanca ya breh. Kurang-kurangane ngopo? Saben ana selendang biru nganti dikumpulke dadi blakon, ya ta? Wah iya. Terus dadi seragam raketang aku melu tombok. Kowe ngono. Kaya subur barangku ya disyukuri. Kasunyatane iki kabeh apa sing tak karepake dituruti saiki wis kelakon. Wah, dadi endah kaya mangkene iki layare ya, Mak. Ngono iki nek ora mbeling driwil ya ora kelakon. Wah iya, dasare sampean iki dadi wong apian. Iya, ora tau ngeleki, ora tau ngawoni. Kopi barang kuwi ning mripat yo apik. Mula ya tak syukuri tur nyambut gawe iki aku iki tak dum rata nduk ana sithik ya tak dum sithik ana oke tak dum sithik. Kuwi jenenge ora syukur ning malah kufur, Mak. Ora kok nduk aku mung guyan. Monggo Kakang Mbok.
Lah piye to, Mak? Akeh kanca bala ning Laladan Blingo kene. Sore mau aku ya diampirke Pak Wo. Mampir apa ora? Ora kabur ki, Nduk. Uga kadang kuwerda ke Ngraka Jumarna saiki ya jebul hijrah ana ing Blingo kene. Kowe katut babon to, Mak. Ya, ora beda karo awake dhewe saiki dadi wong Purwodadi cedhake Kakang Mbok Darti kono. Kowe ngono ya, Mak. Sing keling tak tombokke perempuan berambut geni. Wah iya. Panjen kudune ngono, Mak. Lho lah ya kok piye. Aku ki nek angger ngopeni sing ora bener niku tak ijolke ning ngeponan wae. Wah iya aja kaya Badrun bisa sing wedok malah mutung. Iya, ngono kuwi ra prayoga. Sing gentleman kaya aku ngono lho. Wah iya. Monggo Kakang Mbok pun lajengaken. Suara seling memandang suara tenang kali salat limang waktu ping sinyang mlakon dhisik ora ngenteni digawe becik iki mesti niteni aja kaya sinden nomor 2 saka eblek iki mlakon dhisik ora ngenteni digawe becik kok malah ninggal. Lho lah kok ninggal piye to, Mak? Jebul ngojek kok, Nduk. Weh, ngojek to. Nganyang. Wong jan-janan tak enteni ning cedhake toko Ramakelet. Lah kok jebul malah nelpon. Mas Beling kula sampun dugi lokasi. Tiwas leku ngenteni iki nganti cengklungen. Wah iya. Jeneng wong jenuh ki ngenteni siji jan-janan kaping pindho apa maneh. Nek jeneng jan-janan karo pacar, wah rumangsaku 5 menit iki kaya 5 jam. Kok campur iki nek wis ketemu wis ngono kae ya, Nduk. Iya. Nano. Ya. Hana Pipo patre sing padha prihati. Ya dadi si kucing. Oh yeah. Tanpa turu hatiku tak sampai
dhisik ya, Nok. Wah iya, ngono ya, Mak. Ing kalodhangan iki ora liwat aku lawan kowe ditimbali ngaturke gunging panuwun ingkang tanpa upama mula awake dhewe uluk salam luwih dhisik katur para sesepuh bini sepuh para kadang sutresna budaya. Weh ngono ya, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu-abu mahat ariza wa alal musyahidina wal muflihun wa alal mustami'una wal mustahabin. Dumateng para bapak, para penonton, para ibu ingkang pikantuk kabejan lan ingkang pikantuk kamulyan. Ana cangik jitu min Koryah ndongos. Kula menika cangik beling dateng saking desa Ndongos. Nah ya Kedung Bugel Almantika Jepara Alwilayah Jawi Wusta saking Kecamatan Kedung Bugel Kabupaten Jepara Provinsi Jawi Tengah. Masaul khair sufi handawayang sugeng dalu para pandemen waringgit purwa. Alaila ana sunggul fil bed bapa Giarno. Ing wanci dalu menika kula pentas wonten halamanipun panjenenganipun ingkang kinurmatan ingkang ngasta songsong agung ing desa Mlingoh mriki nggih panjenenganipun Bapak Giarno sarimbit panjenenganipun Bapak Carik Susanto. Weh ngono ya, Mak. Apa to, Nduk, awake dhewe wanci ratri iki ditimbali ing kene ora liya ya kuwi dalam rangka sedekah bumi utawa memetri bumi. Weh ngono ya, Mak. Dadi wong Jawa iki ora ngilang-ilang anane anggone sedekah karo bumi. Bumine disyukuri, Nduk. Mula sakwise ngawake dhewe sowan saka kene sabaline mengkone aku melu ndedonga lan melu mujekke, melu memuji ana panguwasaning Gusti ingkang akarya loka. Muga-muga bumi perdikan ing Mlingoh kene sakwise dislameti dadi bumi sing baldatun thayyibatun wa nabun ghafur. Amin Allahumma. Dadi desa ingkang murah sandang, murah pangan. Dadi desa sing gemah ripah loh jinawi tinebehna balak bilahi cinaket wahyuning ilahi. Amin Allahumma. Amin amin. Ngono ya, Mak. Iya, Nduk. Mula ora ketang klungsu-klungsu melu duwe awake dhewe wis bisa sowan sak rombongan. Wah iya. Mergo kene iki identik karo cerita utawa lakon wayang, Nduk. Weh ngono. Nadyan awake dhewe iki nggawa komplit pancen janjine karo panjenenganipun Bapak Petinggi ya ta. Iki awake dhewe supaya nggawa campur sari ya mengko jenenge lelagon lan gegendingan lelaget. Kaya adat lupiyane ya mung sawetara merga jeneng orjen ki paribasane wong mangan iki kinarya bumbu. Weh ngono ya, Mak. Muga-muga dadi pangulip-uripe para kadang sutresna budaya. Katur dumateng para sesepuh pini sepuh ingkang tansah kinabekten kabagas kasarasan mugi tansah kajiwa kasarira dhateng sedaya para wangsa ing Mlingoh mriki kabagian kamulyan mugi tansah sumanding. Amin Allahumma. Amin amin yung. Biuh. Malam ini lain daripada yang lain. Wah iya. Sindene sing loro mleguk sing telu. Sing siji kaya eblek. Lho kok kaya eblek. Gawan saka ngomah iki, Nduk. Wah iya. Boten kata lompen ngaturaken gunging panuwun sadaya para panitia. Weh ngono ya, Mak. Ugi mboten kesupen panjenenganipun Bapak Gedhe Karya Utama weh selaku ketua
sedekah bumi. Iki kami tuwa sing saka lembah, Nduk. Oh ngono. Uga panjenengan bapak kami tuwa sing saka kerajaan ya ta. Ingkang kinurmatan panjenengan Bapak Sunarto Sarimbit bapak kami tuwa ingkang saking Pecangaan kowe Ferdianto kelawan panjenengan Bapak Dwi Mulyana ingkang saking Sima. Weh ngono ya Mak. Mboten kata lempen ugi kadang kula sugeng pinaraan sugeng lelenggahan kanthi lenggah mardikane menggalih. Weh ngono. Sadurunge tak aturake Nduk iki ana nawala ya ta engko siji mbaka siji diaturake. Wah iya. Terus sinambi buka nawala utawa suran ya ta iki sepisanan tak aturke mergo iki mau sinom nyamat wis diaturake. Ya. Uga menika kula nyuwun gungan kadang kula Kakang Mbok Niken Waraja Atmi mijil saking Banyumanis. Wah iya. Ngono ya Mak. Identitase Jepara aja ditinggal, Nduk. Apa? Jineman ulur kambang dibablaske pangkur palaran cakepaning Ratu Kalinyamat. Mergo Jepara kuwi akeh pahlawan wanita ingkang wis kondhang saindenging bahwana, Utamane sapa wae? 3 cacahe Nduk, siji Kanjeng Ratu Kalinyamat, ya ta. Ingkang angka 2 ya kuwi Ratu ing Keling Kalingga, Ratu Sima. Sing nomor 3. Sing angka 3 ya kuwi pejuang nasional kita, Ibu kita Kartini. Tepuk tangan untuk Jepara. Wah, Jepara iki hebat ya Mak. Ah iya. Bab wedokan iki nek Jepara iki kondang tenan kok, Nduk. Wah iya. Heeh. Nek dalange Ora arti wedokan blas. Aku ki saiki wis menep kok, Nduk, wis menging sapi. piye Mak? Wis menging sapi dadi ana abang murah-murane wis diliwati wae. Weh ngono ya Mak. Aja kaya Lurah Gong Subur kuwi. Kuwi ngenane tak ajak pentas ning welahan wayah main kok nglibet. Wah iya. Tiba iki jebul duwe waris ning kono kok Mak. Monggo Kakang Mbok Juatmi menika katur karmanipun para sesepuh pinesepuh. Mboten katempen tokoh masyarakat, tokoh agama ingkang kepareng lenggah mugi ndadosaken sukarna ing penggalih. Weh ngono ya Mak. Jineman ulur kambang bablas pangkur palaran cakepanipun Ratu Kalinyamat. Semangga. Nanun becik apa wong urip ning alam donya aja tinggal tata lawan budi utama yang sing tuwa urip mung sadela. Timbang bener lho putih
dados ratu Kalinyamat